Iya, Gong. Wah. Tekan goro-goro. Gasik temen le goro-goro, Truk. Ah iya. Merga iki isih akeh panyuwunan-panyuwunan mau ana ing salebeting Kali Serayu. Hah? Kok ning salebeting Kali Serayu piye to, Truk? Ayo mau ke adi-adine dhewe cangi alur rimbo anggone nderekake dawuh sedaya warga masyarakat Ngamarta ki isih ana sing kurang. Kurang afdal. Oh. Ah, saiki isih dikancani karo kadang-kadang Sriwijaya sing brigas. Isih dikanthi karo Swarawati cacah 7 lan Mbak Yumu saka Temanggung lan kakangmu saka Boyolali. Wah alhamdulillah. Ayo saiki arep njaluk tetembangan apa piye? Wah, aku ki nek nembang ki blera-blera ya, Truk. Oh. Tetep aku njaluk turu karo Kadang Swarawati. Oh, ngono. Ayo eling ning pangeran pangkat iku nyata amung. Karo kowe ra mok seseke, ha? Ora mok seseke, wegah seseke penyakit Oh, alhamdulillah ya, Truk, iso nderek mangayu bagya sedaya warga masyarakat ana ing Karanggeneng kene. Ayo. Ya karang awak dhewe iki beda adoh nek karo para her-her, khususé ana ing Pantura. Tegese ayo nek ning kene iki wong wis biasane cekelane wayang doang kok. Oh, nek kowe cekelane utang. Oh. Mulakno, Slamet sehat Wilujeng to, Gong. Sehat banget. Kang Gareng mau ning ndi to? Kang Gareng ki mau kayane ya melu judul ning ora-ora mbok menawa njaluk ditembangi. Tembang apa? Ya nek wis wengi ngene iki ya ora semang disupport teko sampeyan salam wae galo-galo. Endi to? Assalamualaikum Kakanda. Wilujeng Enjang. Waalaikumsalam Dimas Bagong. Wah, wajan. Wah, alhamdulillah tasih tresno dumateng ingkang pun rayi Kakanda. Ya tetep tresno to karo adine, mosok yo arep sering arep piye. Nek arep tinggal bali ki wong sampean ki wong dalane wae melu aku kok. Masalahe yo ora kuwi. Hah? Ora mbok bayar kok. Ayo kuwi pancen sengaja. Engko nek tak bayar teneh sampean ku kundur gasik. Wah, Jan. Yo. Saya Enjang, saya Wilujeng nggih, Kang nggih. Alhamdulillah tur saya esuk hawane saya anget. Heeh. Iya, jan luar biasa. Kang Gareng iki kathah
para priyayi ingkang tasih lenggah wonten ing Saranduning kiwa tengening pagiaran. Nggih, warga Karanggeneng menika panci minded dhateng kebudayaan utamane wayang. Nggih. Nate panjenengan ngendikake bilih salah satu pagelaran wayang kulit kok sing ditonton mboten namung campursari lan dangdute tok, ananging nggih ngemati kalih lakon niku tegese teng desa mriki tasih kathah ingkang remen kalian kabudayaan khususipun wayang kulit lak ngoten to Kakanda? Nggih. Warga Karanggeneng menika warga ingkang mangertosi sejatine wayang. Leres. Nggih, wayang warisane nenek moyang, fungsine kanggo ngelingake wancine sembahyang, manembah Yonggo pribadi. Nggih. Wayang WAYANG. Nah, wewarah agung yekti aji nugrahaning Gusti. Warah agung yekti wewarah agung yekti aji nugrahaning Gusti. Nah, candhak saikine Kakanda. Gandeng sing ditunggu-tunggu lan sing diantu-antu warga masyarakat wing wanci, titi wanci lumaksaning gara-gara nggih niki. Wayang ngemu pitutur, monggo panjenengan kang jabarake Kakanda. Lah nggih kathah to pitutur wayang menika wong wayang menika wajah manusia tergambar di dalamnya. Ngaten. Yang baik mari kita gunakan, yang buruk kita tinggalkan. Amar ma'ruf nahi mungkar. Ngoten niku. Wah, sing matur gunging panuwun ya, Truk, Gong. Awake dhewe isih ditunggoni karo bapake awake dhewe. Iya, Kakang. Kakek Semar ya kuwi Mbah Darsono lho. Wah, istimewa Mbah Darsono niku salah satu kadang panawung kreda ingkang kepareng sampun meratitisaken lumaksaning adicara menika. Wiwit wau siang lho Kakanda. Nggih. Antuk anu wirawiri dibantu kalian sedaya para perangkat. Wah. Panjenenganipun menika kathah le ngalah. Nggih. Nggih. Jalma tan kena kinira tenan. Ngaten, leres. Jan niku luar biasa ngertos jenengan nggih janturan kala wau yoga-yoga do kentel terus ngedalake sego tuguh metu sego. Metu sego. Ngaten. Nggih. Niku let sedilok nggih terus medalke kopi, tupi metu kopi. Tugo metu sego nek tupi metu kopi. Lah mongko iki penyanyi-penyanyi iki yo pengen wedang jeruk dilongkas metu wedang jeruk. Tujer. Tujer Bu. Metu wedang kopi, tupi. Metu sego, tugo. Metu jeruk, tujer. Kok gak penak ya? Ya karang piye carane ben ora marai cah-cah cilik sing awon-awon ngono ya Kakanda ya. Ya gelar wayang ki ora gur kanggo ngujuke syukur lan manfaate ora gur kanggo seneng-seneng tok ning uga nyenengake marang wong liya utamane para bakul-bakul mau. Wah nggih niki UMKM wonten ing Saranduning kiwa tengening pagiaran muga-muga panjenengan dongaake paringi laris berkah manfaat sedayanipun. Wis do kelarisan kabeh kok aku mau teko pun sami kundur. Oh, ya saperangan wis kundur. Saperangan pun kundur. Lumrah wong wis do kelarisan. Leres. Wong sadurunge aku sampean munggahmu to, aku lagi teko. Kayak wis ning tukang bakso nggo sepeda iki to. Panjenengan larisi. Petukan aku, Mas. Heeh. Tak takoni lah kok pun mantuk Pak De. Pun telas kelarisan. Malah numplak kok Mas. Bali numplak. Golek ijol mulai. Walah ya Allah ya Rabbi ya Karim. Ah, nggih nggih. Bakenipun niki wanci goro-goro nggih suka parisuka ning goro-goro niku raga-raga rasa. Nggih, ning jenengan dugi goro-goro niki nggih kiat betah to awake. Kuat. Maksudnya jenengan sakniki nggih sehat to? Sehat. Ning nggih waras. Ya waras to. Sehat tur ya waras. Sik. Iki akeh sing padha nganoke wong iki akeh permadani ning kene. Bedane antara sehat karo waras e piye to Kang Gareng? Nah niki termasuk niki pelajaran bahasa Jawa. Nggih. Sehat kalih waras niku umume seakan-akan kan artinya sama. Tapi makna dan penggunaannya itu berbeda. Sehat niku kanggo ngaturake kondisi fisik utawa raga atau jasmani. Oh, umpamane aku awake sehat ngene iki. Nek waras niku kanggo ngaturake babagan kondisi jiwa utawa pikiran atau rohani. Lek enek to wong sing waras ning ora sehat. Waras ning ora sehat. Kuwi diarani wong lara.
Diarani wong Contone mertangga ning rumah sakit. Oh, Bagas mau disuntik kae mau ki termasuk. Heeh. Kuwi ning omah do kerokan kuwi jenenge wong waras ning ora sehat. Lah nek wong sehat ning ora waras, kuwi nek nggon aku kono jenenge wong gendeng. Teng mriki sami gendeng. Edan nggih. Edan utawa gendeng sami nggih Bu. Nggih. Niku ciri-cirine pripun nek sing niku? Alah titenane wong sehat ning ora waras utawa wong gendeng niku gampang. Wong edan ki anggere omong dhewe, takon dhewe, sauri dhewe. Lah kuwi wong edan, Mas. Sik, iki sampean kok kaya nyemoni sapa iki sing tok maksud? Anu ya kan to warga kene mesine lak ya do sumerep to. Ngomong dhewe. Nah, sauri dhewe. Ket tau enten niku. Nesu dhewe. Sing ngomong dhewe, takon dhewe, sauri dhewe enten mboten Pak Bu? Sinten? Dalang niki bocah e. Aku kaya malah nyemoni awakku dhewe. Iya ya. Salah takok. Oh, alah iya. Berarti kuwi lho, tapi ngene-ngene iki ya ngalah berkah warga masyarakat Karang Geneng ya Kakanda. Lah iya aku tak matur karo Bapak Ibu. Nggih, monggo Kakanda. Mas Tani dalange edan niku nyun sewu niku panci leres nggih. Ning tegese edan marang kabudayan, mboten edan sing turut dalan ra katokan nika mboten gitu. Sampeyan ya katokan terus to? Nggih katokan kadang kala nggih. Nek adus katokan ora? Ya ora no dicopot no. Berarti ya golongane wong edan tenan iki. Sik. Lah nek adus kok dienggo kathoke ya teneh kene kedak umbah-umbah. Salah satu cirine iki sapa wong ngomong dhewe takon dhewe sauri dhewe iki sok wudoh barang. Sampeyan adus wudoh ora? Ya udah. Lah iya. Oh iya ya. Terus biasane sabone iki ning pasar, nek belanja sayur nyang pasar. Alah aku nek nderekke ibu kan aku birul waliden, nderekke wong tuwa ya tetep piye carane tak derekke ning pasar. Iya sok sapa pasar? Iya sapa pasar no ben esuk nderekake blonjo. Berarti edan tenan iki. Sik, iki kok ora kepenak to iki mau. Kepenak piye? Aku diedan-edanke, aku ki nderekke ibuku ning pasar ben esuk. Lah aku lak gelem matur to, wong edan ki cirine omong dhewe, takon dhewe, sauri dhewe. Yen mau sing ngomong dhewe, takon dhewe, sauri dhewe sapa? Oh iya ya. Heeh kula. Biasane sok wudoh ra katokan, kena adus katokan ra. Mboten katokan. Ya tetep biasane wong edan kuwi sabone ning pasar, sok nyang pasar ora. Oh, wedhus iki. Berarti wis edan omong dhewe sauri dhewe, ora katokan, turut pasar. Oh, wis pancen diterima-terimake ya, Truk. Heeh, wis ra apa-apa musuh kang garenge ora bakal iso menang kowe. Iki le geguyonan ya sinambi ngaturke pamundutan sing urung diaturke. Leres Kakanda. Antarane sing urung diaturke mu enek panyuwunan sesideman. Sesideman. Karo gubuk asmara. Gubuk asmara niku panyuwunane panjenenganipun Bapak Lurah Rizkianto kala wau lan ugi warga masyarakat Barito. RW 2. Nggih. Ngaten. Diaturaken menika setunggal mbangga sawiji. Nggih. Kalih jumenengaken Widyawati malih napa langsung Mbak Dina Marsanda. Nderek panjenengan ingkang kula jumenengake teng mriku pun langsung dados jenderale keamanan. Keamanan ora keamanan. Sing dereng jumeneng riyin menika anak kula wedok ingkang mijil saking laladan Salatiga. Oh, Mbak Salatiga, Mbak Yasmin. Mbak Yasmin monggo. Nggih, monggo nyuwun supportipun kanca-kanca. Monggo Mbak Yasmin Maisaroh napa sinten? Klintong numpaan dongo bel klintong. Selamat pagi. Ini sudah pagi loh. Oh, nggih. Wis jam 1 muncul kok. Sugeng enjang kagem saya kemawon warga teng mriki. Nggih warga Karanggeneng. Karanggeneng. Nah, lah yo kene tulisane lho. Karanggeneng. Kan geneng kok gendeng. Karanggeneng. Sing gendeng ya kae wae. Awake dhewe aja melu gendeng. Karanggeneng, Kecamatan Kademen. Apa iki? Kandem. Kandeman, aku maca kuwi Kademen ya ket mau.
batang. Kowe kademen panase kok ngene ya kademen. Nggih doa terbaik dari panjenengan untuk warga Karanggeneng, Nduk Yasmin. Nggih, mugi sedaya warga Karanggeneng tansah pinaringan sehat. Amin. Bagas waras, Amin. rezeki ingkang kathah. Amin. Apa melih nggih, Pak? Ya wis kuwi wis cukup ya, rasa oke-oke sithik-sithik wae anggere kabul. Nggih, jenengan pangamini. Nggih, amin, amin, amin ya rabbal alamin. Panyunan wonten Gubuk Asmara ugi sing dereng diaturke wau Sesideman. Sesideman, nggih. Ajeng ngaturke napa mardika panjenengan niki wonten susulan malih saking panitia. Nggih. Menika ngersakaken lagune Kanca Tani Podang Kuning. Nggih, najan wau pun aturaken menika mangke diaturke malih nggih mboten napa-napa. Lan ugi kala wau ingkang dereng dipunaturaken beberapa lagu dangdut. Lah niku nggih kathah penyuwunan kala wau menika. Ah, kaya ana sing njaluk gala-gala. Kala wau napa tunggal Eka barang kala wau enten sing nyuwun. Ngaten nggih, mangke sing irama gayeng-gayeng radi Nggih. mangke ngaten. Nggih, napa Pak? Pripun, Bojo Pak? lho. Ya mangke nggih Nggih, diaturke. mangke nggih, Pak. Wis tunggal mboko sawiji mangke pun aturaken. Nggih. Ya diaturke sik apa Sesideman Gubuk Asmara? Sesideman. Sesideman nggih. Monggo, Mbak. Oh bawa kalau Yai kene iki jan luar biasa tenan ya Lek Nur. Derek belajar nggih Bapak Ibu sedaya. Derek belajar nggih Mas Dalan. Nggih, sareng-sareng, Mbak. Ajar golek duit. Nyah. Sopo sing PP apa mau? Wiwitane anderek sang beki. Elak, elak, elak. Priya bagus kang olahku daya Sowan menyang kutha gedhe. Bandara terus kayung yon selendang kuning kang saking ukir. Swara kurang permana ning wasesa ngungro. Juragan konco ugi menika dateng bapak-bapak Linmas tur nuwun wau Pak Dosain. Kakanda. Pak Dosain sinten Bu? Pak Dasoin niku Pak Dosain. Wau ingkang mapak kula wonten ngandhap wau nggih wonten dawuh. Niki ugi wonten salam kagem panjenengan kalian rencang-rencang sedaya. Nggih saking sinten? Ugi kagem kula. Ning iki urung ana sawerane. Ning tetep tak waca. Ya. Ben usul sawerane. Saking panjenenganipun Bapak Agus Beton Raja Meranggen Demak Bintoro. Ngaten nggih. Derek mangayu babya dumateng sedaya warga masyarakat Karanggeneng Kandeman Batang. Sukses kagem Sriwijaya Larasan kula sedaya. Amin, amin, ya Amin, Rabbal amin ya rabbal alamin. alamin. Satu kali nate nimbali kula. Ngaten. Nggih. Wah, ya alhamdulillah. Kula maca muga-muga besok kedua kali. Saged sowan kula malih. Amin, amin Allah, amin. Amin, amin. Nggih, ngapunten riyen kula mboten nderekke jenengan. Nggih, nika. Oh, sik. Iki kok njur kaya karo memelas ngapunten mboten ndereke jan. Kok kaya ngene ngono ki piye Mas? Lah teknen wong ra dikon kok le bayar sapa, Mas? Ora pas kae urung ono anggarane Kang urung pelawak. Lha kok dijalukke? Ya, monggo dilanjut, Mbak. Angungrum marang bandara Diah Sulis tiya pijer ngin
kencangake alis. Sing bawa niki Mbah Darsono nggih. Oke. Pak, ajeng nyawer, napa ajeng sedekah? Rasah jaluki saweran nek simbah ki pokoke jaluki pangestu wis mandi. Lah niku kan tondo cintane orang tua kepada anak to, Pak. Aja angel-angel to, Bu. Jaluk yahene kok jaluk susu ki. Susune sapa? Pas juragan susu kok jaluk susu. Sabar nggo kopi. Oke, kula kopi ra nggo gula, Mbah. Nggih, Mbah, mboten nggo gula. Kula kopi mboten beto kopi, Mbah. Kopi ora nggo kopi. Kula kopi ora nggo gula. Mengke gulane sekilo didhewekke iso go mulih lumayan. Yo. Terus tresno sesi depan.
Luar biasa. Garapane lok saya niki lagu Gubuk Asmara iki jenengan ngertos ra kok dikersake kalih warga mriki saya-saya piyai sepuh sing ngersake. Nggih. Iki sebabe lagu kenangan. Sinten niku? Piyai mbiyen ki nek yang-yangan ora turut hotel. Mboten. Ning nggon gubuk nulis angka 57. Napa niku, Pak? Lemekan suket bantalan watu. Sing tau lemekan watu guyang-guyu. Lemekan suket kok lemekan watu. Bantalan suket, lemekan suket bantalan watu. Oh. Lah kok pacaran kok lemekan suket bantalan watu? Lah kan kodanan ning sawah, dadi leren ning nggon gubuk. Ngono lho. Ngono. Apa jin botol. Sepinten, Mbah? Satetan. Catetan Gubuk Asmara sampun katuraken Matur sembah nuwun. Niki saking panitia Nggih. najan kala wau sampun pun aturaken Nggih. niki tasih ngersakaken kanca tani kalian podang kuning malih. Sinambi jumenengake Mbak Yu kula. Nggih, kedahe ngaten. Sing paling ayu dhewe sak pundi mau? Bonbin. Babi ngepet tok jarene. Keturunane Arya Temangsang lho ramai. Artis kondangnya Jawa Tengah yang sering muncul di televisi buta. Nggih. Iya toh, televisi buta. Niki teng daerah Temanggung mereka artis gedruk, bintang tamu nggih gedruk-gedruk sak Temanggung saestu menika. Ada Mbak Dina Mersanda bersama Tri Wijaya Laras. Semonggo, Cok. Warokan. Warokan. Nah. Oh, lha pare lagi malah. Wah. Wah, salah. Oh. Hop. Wah. Wes. Awas. Nah, ya. Ya. Wilujeng enjang Kakak Dina. Iya, adik Burhan yang masih jomblo, umlo-umlo sampai sekarang. Monggo jomblo sing dirembuk. Oh ya iya ya. Iya, Mbok menawa ning kene oleh aku curiga jangan-jangan kamu nggak fungsi. Sik, ya asline fungsi. Oh. Tapi gek gudeg, Apa? gudeg. Gek gatelen. Oh, gatelan. Heeh. Boleh kakak lihat? Jangan. Oh. Nanti kayak itu Ken Dedes. Kan dedes opo kuwi? Meromong tejane. Ngomong tekan. Nggih. Pripun pawartane Mbak Dina suasana di Kandeman? Di Kandeman ini aku tuh ini bunga sekali ya karena aku tadi lihat itu Bapak Ibu waktu aku dari sana itu kan
melaku dari adoh sana itu aku disambut. Disambut. Iya, ada suara manusia, suara hewan juga. Terus aku tuh bahagia. Berarti Ada suara manusia, ada suara hewan. iya. Hewannya sapa? Ya itu ada mas-mas kiri apa banyak itu. Mas-mas apa? Mas-mas kiri. Kire. Ya itu. Ah yo babi ngepet tok Mas, dadi termasuk kire barang ki yo koncone. Ceritane dijegogi kalau mau. Iya. Juga ki malah apik om. Heeh, bolo. Kuwi jenenge sapaan. Aku yo ngerti kamu kok ning isor kono tak balang sandal yo malah pinter men sebule kire iso ngomong. Kenging, kenging, kenging. Bukan kenging kenging. Lah ki. Lho mah apik kowe no kalau kire. Oh iya ya. Mbak Dina kok berlinangkan air mata itu menangis atau sumo? Aku ini guyung gegrek bukan Guyung menangis gegrek. Oh. ya. Sampai mengeluarkan air anu kuwi. Oh ini bukan air mata ini ngelengo mas namanya Ngelengo, ya. nggih, heeh. Tadi apa macaknya itu dari wingi. Yo wajar wong dalang rung kambon wedokan dadi rung paham nek ngene iki make up. Iya. Glowing ngono ki mau. Nah, sing diarani Iya. glowing iki ngene iki. Alah. Makanya kamu golek duwe bojo biar tahu kalau wong wedok itu sok ngelengo gitu loh. Heeh. Iya. Pancen kadang tuh medal lengone. Iya, ada lengonya gitu. Besok tak genahke ya kalau belum tahu. Oh, berarti aku karo awakmu jadian. Piye to jane? Lah kuwi kon genahke iki. Berarti kan kon jadian. Kowe gelem tenan. Sik, sampean anake piro, Mbak? Aku yang anak wong maksudnya. Oh. Apa sampean patutan karo Senggono barang? Heeh. Sing anak wong piro? Sing anak demit piro? Aku tuh satu mas. Tapi Mbak Dina itu keren, Pak. Kenapa? Ya kerennya di Dia itu kan ngefans sama Gus Ikdam, Muhammad Khalid, Iya. Blitar, Jawa Timur. Angger gawe post story, burine joglo. Burine eblek, apa kan gebyok. Kebyok. Kebyok. Gebyok. Lah kari-kari winane kuoprol. Gebyoke tiba nibani Mbak Dina. Mulane ya dadine kaya kowe. Itu sampai sekarang itu gara-gara insiden kebyok itu udah bokongnya aku ming sol gini. Orok Ini masak. ketiban kebyok kan aku jengkang gini toh. Heeh. Ken Nah, mau ini- tak sawang ki bahenol iki jebule ganjelan to iki. Oh, alah. Ini ketiban kebyok kemarin di mengsol. Ganjelan. Iki termasuk yo ngancak apa ngajari kanca-kanca waranggono nek ngene iki ya. Pancen dikeki ngono kuwi pancenan ya. Iya, ini belinya 85. 85. Bokong palsu seperti ini isinya gabes. Iya. Kalau ini kan kayak bokong PCX toh, Pak. Iya. Nah, ini kan suatu-suatu kalau misalnya teles gitu ya Heeh. atau terjadi sesuatu bisa dijikuk gini. Oh. Kejaba kuwi iki kena gawe ganjel ben Ganjel. ketok bahenol, Heeh. ya iso ge lungguh kaya aku ngene iki. Bisa. Oh. Kadang kalau kekurangan ini bisa buat ganjel. Heeh. Ih, Lebokke bisa. kono barang. Iya, bisa. Oh, ya Kadang salam. kalau ini apa catering kurang. Heeh. Nah, aku ambil buat piring juga bisa. Gawe dahar ting pingking panggung. Iya. Lah dalah. Buat makan Serba juga. guna hebat. Iya. Kadang kalau kita perlu Bareng kene iki piring. Heeh. iya, Mas. Iki termasuk iki termasuk spill buka-bukaan ini lho Mbak Dina ya. Heeh. Nek anu lho Mas, yo lagi iki aku tumun bokong kok iso playon tekan kene. Heeh. Tekan puno. Iso berarti iku kabeh subalan iki ya. Pak, ini kok mambu dogodok kok Pak? Coba Pak. Jajal dambu Pak gas, dambu Dalang gas. mambu apa? Aku mambu dogodok. Pak Dalang mambu apa coba? Wah, iki wis karo ana sing kelet ning kene kok. Ana sing kelet ning kene iki lho. Pak, coba diambu dulu toh. Wah. Maju. Wah. Ayo iki ya salam kamsia semapu tenan iki. Yo Oh, manut. alah. Mambu apa? Iya, iya. Coba. Iya. Oh, bisa buat olahraga loh. Bisa. Istimewa. Weh. Apa diambu lho Bu, pakai semaput nek jenenge ambu niku. Apa itu namanya olahraga yang lempar lembek? Weh. Lempar cakram. Iya. Lempar cakram. Oh, hebat. Berarti yo ngopo mau. Berarti aslinya Mbak Dina Ya. niku fisiknya kutilang darat toh. Apa kuwi Kurus tinggi langsing dada rata. Amit nuwun sewu. Enggak apa-apa, yang kalau rata itu yang penting kan masih ada cenilnya. Oh, cenil-cenilnya. Iya, masih Manden mau genau limbuan arek munggahi ketok kaya kutilang dapur. apa? Weh, kutilang dapur. Apa kuwi kutilang Kurus dapur? tinggi langsing dada siap. Tempur. Wah. Ya, apalah kuwi ya. Sing mana sing ini? Mboten ya jenengan niku. Oh, Oh, jebulane tibake kayak ganjelan kok ngono kuwi Iya, to. ini Tok ganjel, tok cor-coran. ganjel. Iya.
Jaran. Bangane mbok kaya kok ngono gen permanen, coren nganggo semen wae. Mas aku kemarin diseneni Inu Yoga itu. Lah ngopo kok seneng ya? Kan aku lagu baru toh. Tak jajal kemarin itu kan. Lagu apa? Itu sing lagu Cinta Mulia itu loh. Oh. Aku tuh unek-unekke sama dalam. Sepasang remaja. Sing ngono kae. Aku nyanyi. Iya nyanyine piye? Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuh. Aku di Senen. Asuhan. Asuh. Sepasang Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuh. Sik kayane lagune ku ora ngono kuwi kok ndak. Sik aku tak eling sik. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Ngono lagune iki ngono. Loh, kok sairnya kok rintip? Coba kamu piye ngono? Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuh. Sik, kok iso Ini sairnya kita, kamu coba googling Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuh. di bawah. Sik. Kowe Ya tau tanya Pak Dalang nek nek gak nandang. nadane iki wis pas. Nek Iya. cakepan utawa guru lagune, guru gotrone ora pas. Sepasang remaja jatuh cinta ngono. Cintanya ke dingisor, cinta di bawah asuh. Anane mana? Bonda, mau mumet aku. Jajal saya dinyanyekke po. Jangan nyanyi aja, Heeh. ngeyel kamu. Sik yo dinyanyekke nganggo iringan anu iki. Oh iya. Nganggo iringan ben ora kleru. Setuju nggih Pak Bu nggih. Mangke senenipun Mbak Dina engko nek anu, heeh. Sak raketang pisan wah aku mumet aku Nek, mari. nek kamu sing salah kamu tak takai kamu lho. Tak antemi. Lah kok lis sio men. Yo, dinyanyekke yo. Asuh. Yo ki yo. Iya toh? Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuh. Oh sik ora ngono. Ayo Mas Gatot, jajal. Jajal. Kumliti. Kumliti. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Di bulan purnama disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janji dan setia hidup berdamai selamanya. Meminta rumah tangga sampai di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia jika tidak hanya ingin
bahagia Musiknya selama-lamanya. aduh ya Allah. Sungguh indah cita-cita mereka. Sungguh. Wis rampung musike lagi mu iso bener. Saking ngono lho. semangate. Lah ora lho Mas, kamu iso bener kok Mas. Heeh. Pasang Heeh. remaja. Nek kayak musik ternyata bener apik ya. Iya kok. Wontene ya apik lho. Aneh Di wingi. bawah Ini asuhan. aku ditapuki itu, Juk. Sekarang bener. Lah, Heeh. oh wingi kleru ditapuki nguwah. Iya, Mulakno ditapuki untumu nganti sama arep Yogi. rotol terus mbok kawati kuwi. Iya, ditapuki sama Yogi. Mas, jam botol. Jim botol wae ta kowe iki. Jim Iki botol. asmane Mas Diki Mas Surya Kanta Laksana. Magito. Iki Magito. Magito, ya, Gito. asmane. Wah, wongi nesu, Mas. Ora. Oh, pancen rupane seperti itu. Keren, Oh, nesu sama enggak padha wae. Awet lahir kaya ngono kuwi lahir cepret lho pakne gila nyawa kok. Oh, mukane rupane singup ya. Sing Mas, mboten singup, siwer. siwer. Duet. Duet. Nanti kita Iya. patutan yuk. Heeh. Yo duet yo. Duet, Duet ya. yo. Mas, Makasih, apa Mas tadi Diki, namanya? ya. Mas Diki. Mas Diki. Surya Kanta Sudah Laksana. Konto Laksono. Ah ya. Magito. Magito. Gito. Oh, Surya Kanta Laksana. Laksono. Magito gitu. Kok rupane sudah kaya warok ya itu sok disewake berarti ya. Iki anu biasane melu warokan ning gaweane ngusung diesel nek ngono. Diesel diesel. Mas Diki monggo Mas Diki. Mas Diki. Ya, Diki. Oh Manggolo. Wah, Raja Manggolo. Ora raja singa. Saya mau Tamasya tamasya berkeliling-keliling kota. Sambil melihat Lihat ramai ada. saya bagikan beca kereta tak berkuda beca beca tolong bawa saya. Niki kula kenapa Mas Gereng? niki anu duet. Kula nek duet mboten purun. Purune duit. Oh. Oke, oke. Mas Diki. Bisa Wah. ditekuk yo Mbak padha Iya nggon ya, mau, Mbak. kaya bokome nggon aku lho. Bisa ditekuk. Mas kok ilang Mas? Ilang. Ora ilang wong telegur sak tokolan kok iki cilik sak cambah ki lho. Oh iya ya. Mas Diki selamat pagi. Selamat pagi Iya, Mas Burhan. wah istimewa, sukses sekali. Amin amin amin. Alhamdulillah. Wih tambah lemu, ketorone ayem, tentrem, gemah Nggih. ripah loh jinawi. Amin. Jenengan tak duet kayak kali sinden ngetrilnya Temanggung. Ngetren, sorry. Heeh. Oh, gala-gala. Iya. Mas, Heeh. ini coro ini patutan sama aku bisa nggak toh? Iya bisa, bisa. Anaknya jadi apa? Anaknya nanti pelendungan, Oh, pelembungan nggih. pelembungan. Ya tergantung lanang apa wedok ya Mas ya. Nggih. Ya nek cungkup karo jin botol ki kira-kira metune apa? Ciduk Mas. Kromoleo bagus ya kalau anak kita besok lanang ya. Lagunya apa Mas Diki? Rindunya hatiku mawon. Rindunya Asik. hatiku. Wah asik asik nggih. Wah ini Rindunya koprol lagi Mbak hatiku. Yudina ini Nggih, tetap bersama koprol Jeng lagi. Rindunya. Nah, Marsanda rindunya hatiku. Wah. Kok beca sama Mas Gareng? Oh, piye, Mas piye? Gareng mambu kumkuman rem. Gondone Mas Diki piye? Nek kula mambu napa, Mbak? Ngolion. Hah? Apa niku ngolion? Lengolian apa remason? Mason. Ampun ngolion. Remason apa minyak kampak? Ya Pak. Mambu leng opet lho, Mas. Nggih. Oh, serek. Rindunya hatiku spesial untuk Karang Taruna Jaya Gumilang di bawah pimpinan Mas Aris. Mas Aris kene kowe. Nah niki Sriwijaya pimpinan Mas Aris Sriwijayanto Sarjana Seni Nasional. Nasional. SNN ya. Lah nggih, SSN. SNN. Nggih, monggo rindunya hatiku. Kawake. Wah, Oh. Sriwijaya Ras Indonesia. Masih bersama Ki Burhan Soekarto. Dan Mas Diki. Jody Pati. Ramatan ini, Mas. Bersama Jagoan Neon TV dan Agung Audio Sound System. Rindunya hatiku padamu kasih. Jadi sawar no. Rindunya
Wah, jan iki Mbah Darsono wonten dawuh pripun niku Mbak Marsanda? Mbah Darsono itu mau ngajak dolan. Duet apa dolan? Mbah Darsono, Wilujeng Enjang. Dalam pegane. Kopi damelane jenengan sae. Nggih, Wah, jas. istimewa. Tapi di ngapunten. Nggih. Sing kopi coklat kesampar jur ngutai nggon. Alhamdulillah. Pagi ini saya ngompol. Mboten napa-napa, mboten napa-napa, Mbah. Nggih. Saking semangate, antusias yang luar biasa dari warga masyarakat Kandeman. Pundi niki Karanggeneng. Karanggeneng. Nggih, nggih. Monggo nek badhe duet kalian Mbak Sinden cantik ngetrilnya Temanggung monggo. Nggih, nggih, matur suwun. Pak Dalang, Dalam. Mbah Darsono ini juga keutahan kopi. Dari Bian sampai sekarang makanya dari atas bawah ireng semua. Jane Iya. meneh mboten niki. Oh, sampun, cekap. Nggih, nggih. Sampun cekap, nggih. Oh, nggih, matur suwun. Mboten ampun urip kula pun pahit, Mbah. Matur suwun. Sampun. Tawani kopi pahit kok urip kula pun pahit. Mboten guyon Gojek, Mbah. Wah, matur suwun. Mbah. Oh, niku Mas Farel yang ngendang. Nggih. Oh, ini ki enten suara Mas. Masnya Boyolali. Nggih. Kakanda Aris Sriwijayanto. Walah. Nah, Menawi kersa kersane jumeneng nika. kalian Mbak Sinten nggih. Nggih, kula tak kalih Pak Darsono Ah, Pak. nggih. Nggih, Pak. Monggo. Kita Kakanda. pamitan ya, Pak ya. Wah, niki anu Ah, nyati ya tresnone Ah, ah. anak karo wong tuwa ki ya sing ngene Nggih, iki. oh. Nggih, nggih. Nggih, sami-sami. Kula le matur nuwun wis diopeni awit mau jan. Iki Pak Alhamdulillah. Darsono kabak umum. Nggih. Kepala bagian umbah-umbah. Oh, nggih, leres nggih, Bapak. Matur sembah nuwun. Nggih. Pun makasih nggih. Matur suwun. Mas Aris monggo jumeneng Nggih. duet kalian Widyawati mangke Monggo Mas Aris. Mbak. Katuran nyuwun Ah, supportipun supporti. kanca-kanca. Sugeng dalu Mas Petro, Mas Bagong, Mas Nggih, wilujeng Gareng. dalu Kakanda. Nggih, wilujeng dalu Kakang. Wah, bungah kang tanpa upami dinten menika kula tinengganan panjenengan Kakanda. Walah, jo sangat. Waduh. Kula niku lingsem kalian jenengan. Pripun? Kula niku saged diwestani nyorok bengkok sowan mriki niku. Kula niki niku anune jenengan nih. Wah, sami mawon kula niku lak nggih jenengan ugi lho. Wah, kita satu sama rasa nggih Mbak Dina. Nah. Ada pamundutan PP tapi Nggih. nanti ya Mbak Dina. Oke, siap. Kula Monggo. kula maem Mas Burhan nggih maem. Ngaten. Nggih, sesama makan niku. Berarti jenengan nginjing bulan Mei merit kula. Piye Mas Bagas? Kowe Panjenengan mikir merit. sik wani tenan ra karo wedok. Duh. Jarene kayak gudigen mau. Nggih. Nggih, wilujeng enjang Kakanda. Nggih, sugeng enjang Monggo. iki Kang Mas. Badhe nderek berkahi tembang napa Nggih. merdeka kagem Nggih. panjenengan. Saderengipun ngaturaken wilujeng enjang kagem Bapak Ibu sedaya menika. Kasih semangat Nggih. Bapak Ibu. Semangat nggih Pak Bu. Eh. Semangat. Sebelumnya tepuk tangan buat kekompakan warga Desa Karanggeneng. Ah, hebat. Sajek jumlek nggih Mas Aris. Nembe Jenengan niki, tenggen Kang. wayangan, Nggih. sesi goro-goro lenten gani tasih kuwatah nggih nembe niki nggih. Nggih. Luar biasa sanget. Pranyoto piyai mriki niki jan jos sanget. Nah, Nggih, saestu. Mbok menawi lir gumanti Bapak Ibu. Nek menawi panjenengan badhe ngersakaken cepeng sabet sing hebat. 7 jam perang terus niki dalang kondang saking Boyolali monggo niki. Wah, disuwuni lakon sing spesialis perang jebret-jebret. Monggo niki. saya melih niku kula nak nyabetne sinden Pak Bu. Ya, gandeng gaweane nyabetke apik-apik nyabetke sinden, mang milih sing ajeng mang sabetke sing pundi. Kang Mas, mbok menawi lir gumanti taun Nggih. ngajeng saged panjenengan ingkang didhawuhi sowan mriki. Ngaten. Nggih. Kula tak mbetakke tase Mas Ki Dalang Aris. Ngoten nggih Bu nggih? Ah, ngoten. Kandeman pancen hebat Mas. Kandeman hebat nggih. Nggih. Wah, sinten nggih? Monggo. Cik Pak Luk Pak Monem tuh. Wah. Wida, Coba ya. Retno. Wah, Mbak Mufidah. Wida, Mufida, yuk monggo. Apa? Mas Gatot kasih sepat Mbak Mufida biar berdiri dan biar semangat ya. Yo, Yuk Mas. monggo Mbak Mufida yang dari Tulungagung.
Dan spote Sriwijaya Laras Musik luar biasa. Ngerti nek sing mirsani jenek cah cilik-cilik. Lah nggih. Jas. Nah sing tuwa ya kuwi jane apa kuwi. Oke. Nggih, monggo Mbak Mufida. Wah, Mbak Mufida, sugeng enjang Mbak Mufida. Wah, Niki wonten pinyuwunan saking salah satu panitia. pripun? Langsung ketika jenengan jumeneng kali Mbak Mufida. Nggih. Enten gadis manis Kalimantan. Napa- Perawan Kalimantan napa? Oh, perawan Kalimantan. Enten PP kalau wau. Tapi nggih monggo nyumanggaaken panjenengan. Nggih. Niki wonten request sugi Kang Nggih. Mas. Saking napa niku Bapak Ibu ingkang maringi daharan kala wau. Kadang panawung kredo. Nggih, ingkang wonten pertigaan kala wau. Nggih. Leres. Nyuwun Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Wah, istimewa. Anggitanipun Mbak Nugraha Mbak Pawestri. Nugraha Pawestri Sinden Bekennya Semarang nggih. Amit nuwun sewu Mbak ngampil lagune. Wah. Mbak Nugraha Pawestri. Ya, Mbak Monggo, Mufida. Mas Aris dan Mbak Mufida dados Iya. disengkuyung kalian Agung Audio Sound System. Nggih, monggo. Kang Mas Jagoan Neon TV Production. Ayo Kang Mas. Sriwijaya Laras. Undang. Seliramu yen tak sawang karo rembulan ora kalah. Endahe karo pasuryanmu. Asik. Lunging mekar lan sami puspita ing taman sari panglung manungsa wengi kalawan bulan nendakari. Kusum maning ratri mongso
Sampeyan ki suarane apik, ayu, aku seneng. Kok gereng kerayu kowe kok Mas aku. Biasane nek dalang ngoten niku ya. Mbok coba digombali sik, digombali sik. Wah, Digombali sik. Mbak Mufida, gandeng sampean niku seniwati ingkang berpendidikan. Bapak Ibu mriki kersane pirsa. Kula badhe tanglet. Apa? Kenapa air laut itu kok asin loh? Wah, Kenapa? Karena manisnya sudah kamu ambil semua. Aku jadi salting aku. Air lautnya geter. Ayo, Nggih, Pak. Ayo dibalas dong. ora dibales iki. Balas. Aku balas iki. Oh, dong. Yo. Apa ya? Mas Haris, no yo. Mas Aris. Dalem cantik. Apa tuh? Mas, Dalem salat 3 kali cacing. cakep. Ya wis kuwi tok. Anu ya, Ora. nembang anu nggih. Apa? Brajagan wau ugi wonten ingkang request. Mas. Oh, nggih. Brajagan Banyuwangi. Brajagan Banyuwangi. Namung menika digarap pelok barang. Ngaten, Oh, nggih, nggih, nggih. ya pun nggih niki pelok barangnya dereng medal. Nah, Brajagan Banyuwangi pelok barang niku ingkang nembe terbaru menika. Oh, ngaten Nggih. nggih. Limited edition, Mbak. Nggih. Anu, Mbak Mufida. Ngaten Mufida. nggih, spesial Mbak Mufida nika Grajagan Banyuwangi. Nggih. Menggah panyunan-panyunan Matur ingkang suwun Mas Aris Ya, Triwijayanto. YouTube mangke saged penanturaken. Panitia wau tasih ngersakake podang kuning kanca tani mangke ugi katuraken ngaten nggih Dek Nggih, Pedro, kagem paseban ing goro-goro. Ngaten, Ngaten, nggih. nggih. Menika ingkang lagu-lagu enggal-enggal rumiyin. Ngaten nggih. Nggih, niki ingkang gandeng wau wonten sasmita nek niki napa? Brajagan Banyuwangi ingkang pelok barang niki. Wah, niki monggo. Niki yang terbaru. Monggo kanca-kanca Grajagan Banyuwangi. Penanturaken.
Jagoan neon. Asik. Gogrok kabeh. Kakandra. Niki kathah penyuwunan dangdut to mangke nggih. Nggih. Tapi sketsane ditingkasake riyen. Wah, nggih. Derek. Nggih. Manut aku, Gong. Nah, piye? Nggih. Pun, Mbak Mufida, pareng nerak lenggah, laju Nggih. lelipur dateng ngarsanipun para Gandeng niki kita setting pelok barang nggih. Nggih. Wah, kula niku ngefan kalih lagune Bapak Ki Sri Silo Tengkleng. Nggih, lagu napa? Kula tak latihan bawa nggih Kakanda. Lagune napa niki? Imbang ana katresnanku. Wah, nggih. Ngaten nggih. Imbang ana katresnanku. Nggih, bakdo niki nembe dangdutan nggih malih. Ngaten nggih. Karo ngleremke swasana. Nggih. Monggo. Sepinten Pelak 6 to? Nggih. Oh, nggih, Dek. Nggih, malih 6, Mbah. Nggih. Heeh. Nah, malih mriko, Mbah. Nah, gawe-gawe ki wong tuwa ngono ya, Bang. Wis mapan rene karo mingerono. Oh, nggih. Lah ya kene 6 lah iki yang barang. Saben dina mung ngalamun angen-angen mring wong manis. Kok malah kaya wayang sandosa Kang Mas. Enak-enake ya kelale fragmen ngono. Arep urip bebarengan bunga susah dilakoni. Apa tega
lan pun kakang atiku ora bisa lali nyuwun pambiyatunipun Mbak Si Waranggana Kakanda. Ngeten nggih. Nggih. Aduh. Retno sing dereng sumeneng. Nah, monggo nyuwun pambiyantunipun Mbak Retno. Heeh. Kersane suasanane rep manggih gumiyak nggih malih ting dangdutan. Ngoten to Kakanda nggih Bapak Ibu nggih. Kersane tempone mboten sesek terus. Monggo Mbak Retno Dewi. Burhan, Dalem Kakanda. pripun swantene Mbak Retno Wah, Mas Burhan? kados Mbak Dewi Waradrupadi. Perasaane jenengan pripun Mas? Wah, nggih. Cocok, nggih cocok, nggih. Oh, nggih. Iki kula muni cocok mergo ana sing bengoki saka wingking. Cocok ya aku muni cocok ten Kang Mas. Sing disowani teng daleme Kang Mas. Ngaten sendika dawuh. Saya Nduk Retno menika putra saking Tus Dalang ugi. Kiyadi Muda Carita saking Klumbon Suruh. Ibune nggih Presiden ingkang kondang kaloka Bu Ari Mardikaningsih. Ngaten Kakanda. Nggih. Nggih siap nginjing tak ngejak Kang Mas Aris. Monggo, Mbak. Jiwa
Mita kanca-kanca Sriwijaya Laras. Nggih. Minggah teng lali janjine menika. Nyambung dimedle ngoten nggih. Lagune nyambung karo ngarep mau ninggal katresnan. Mergo lali karo janjine. Ngaten. Oh. Nggih. Janjane kowe namine suwuk gecek Dik Petro. Nggih, matur sembah nuwun, Mbak. Makasih, Mufida. Mbak Retno. Nggih, Mbak Retno kalian Kakanda Gareng. Dangdutan ke malih Kakanda. Niki tasih nuhuni setunggal panyunan langkung rumiyin. Heeh. Lagune nggih versi dangdut niki. Ning dangdut Jawa nggih. Dangdutan nggih Pak Bu nggih. Kesayangan menika wonten ing ngersakaken. Iki ana swara apik meneh iki. Nggih. Sedulurku saka Semarang. Sinten? Mas Bayu. Mas Wah, Mas Bayu iki nggih dalang. Oh ngaten. Nggih. Ajeng duet Mas Bayu monggo. Kersa Mas Bayu. Lingsem. Mas dalang kondang saking Semarang, Mas Bayu. Mbak Ariyanti. Sekti. Monggo kepareng jumeneng ngaturaken panuwunan ingkang lumantar seken ing WA menika wau nggih. Nggih, wilujeng enjang nggih, wilujeng enjang Mbak Riyanti. Niki nuwun pamrutan saking Kang Tasih Monitor saking dalem Nggih. menika Mas Andi Setiono Ngaten. ngersakaken kesayangan. Nggih kesayangan niku nggih nembe viral. Iki jerakane campur sari. Karyane Bapak Bagong nggih, Bapak Bagong Pak Darmono. Bagong Darmono nggih, Nggih, Bagong saking Darmono Surakarta hadine ngerak. saking nggih. Klaten nggih. Nika duet sekalian anak lanang nggih. Iya, iya, Ayo sama. sayang. Azam. Oh iya, Dek Azam. Ini Mas Adam. Kesayangan. Duete tuwekan karo cilikan. Ora apa-apa. Tuwek gagrek lawas ora tuwek.
Wah, suarane sakniki wis gandem Nggih, Mas Azam. Istimewa, istimewa. Pun ndak gede nggih. Mas Azam satu lagu lagi. Permintaan ini tadi yang Mersani dari Ringin Putih, Mas. Kalih Mbak Dina Mersani, Marsanda. Ya, Mbak Dina. Nggih. Lintang Asmoro ya, ini permintaan Lintang juga. Asmoro bersama Ya, Mbak kan. Dina Marsanda. Monggo, monggo. Hah? Alah ya kalau kan ngladeni sing edan barang. Oh. Ben ngerti atmosfer bagaimana dengan sinden ngetrilnya Temanggung kan bagaimana? Ngetren Mas, ngetren. Ya kayak kowe. Ngetril wae. Ngetren. Mas. Jan buke sing anu niki to Mbak, jilbabing kita. Ket mau gur guyu wae, untune nek garing pripun mangke lho Bu. Yang mana? Nggih, saking bingae dalu punika nggih Bu nggih. iya. Acara Merti Dusun utawi sedekah bumi legenanan saged kaleksanan, mugi saged napa kabul sedaya panyuwunipun ingkang tasih wungon ing dalu punika. Nggih. Besok ngundang lagi ya. Iya. Kalau nggak ngundang kita antemi dalangnya besok ya. Langkong jur anarkis. Wajib kuwi, wajib. Heeh. Tapi aku seneng ding nek diantemi Mbak Dina ding. Kenapa? Lah kok seneng malah? Lek ngantemi kan nggo sogok keri ngono kan. Nggo ganjel bokong ngono. Iya. Tolong kok lense. Nggih. Oke, Mbak Dina Marsanda bersama Mas Azam Azam. Sukarto. Sekarto. Azam Kusuma. Tak kei marga kula. Ah iya ya nggih. Monggo Lintang Asmoro. Kamu tengah kan? Kamu. Ora apa-apa. Aku Riko. Ini deket-deket. Aku nggak mau. Malah karo anake. Jangan anteng wae. Anteng. Aku Riko. Bersama ASK Korp. Bare bener. Gus Aris mantep.
terima kasih. Nggih, Mbak Marsanda, jenengan tetap berdiri ada yang WA ke saya. Oh, iya. Salah satu pandemen dari Waroan. Nah, ngersake Mbak Marsanda untuk menyanyikan lagu PP. PP iki apa? Oh, Ngerti aku. Pepe, oh, pada suatu hari. Ngono kuwi? Ya. Ya, wis ngono kuwi. Ya. Wis to? Udah, itu. Kok ngono tak kuwi? Lagu Masa Waro ngono? apa itu? Heeh. Ayo. Kanca-kanca iso ngiringi ora iki lagune PP iki. Oh, nggih mbok menawi dipun gantos kalian sanesipun Ganten, nggih. pamungkanipun monggo nggih menika dereng wonten ingkang lumantar WA. Mbok menawi lumantar streaming lumantar jagoan on TV wonten Kang Mas Apik. Swandoro niku request, Pak. Request Swandoro. Swandoro. Oh, mekaten nggih. Pripun Bapak Ibu? Setunggal lagu malih? Oh, yoga-yoga ya Mas aku. Nggih, saking panitia wau nggih diudanani riyen sebab niku panyuwunan tasih nggih. wonten podang kuning kalian kanca tani raketan salah siji nggih dipun. Ngaten nggih Bapak nggih. Suara rakyat, suara Tuhan nggih Bapak nggih. Nggih. Rakyat suara Tuhan. Ya ming melu-melu Kang Gareng nih. Nggih. Nggih. Podang kuning setunggal malih. Nggih, Ngaten nggih Bapak podang nggih. kuning nggih. Nika panyuwunan saking panitia kalau wau Nggih. penatri. Nggih, Bu. Kagem panutup. Nggih, panutup Nggih. Ibu doglot kan gula bubar nggih. Nggih, nggih Bu. Nggih. Mbak Dina Marsanda. Oh, sik taca iki lho panitiane iki njaluke podang kuning diaturi sik. Nggih, heeh. Oh, APP ini sih Nggih. ora PP ini. PP ini mengkoe. PP-ne. Tutupan. PP-ne diaturi ora, Dik Petro? PP ini tutupan nggih. Tutupan, nggih. Nggih, nggih. Heeh. Gitu tuh. Manut karo Mbak Yu ku aku. Timbang takut orang Mbak Risa Manut. kalian Mbak Mulat, monggo kepareng jumeneng, monggo. Nggih, kalian Mbak Kakang Marsanda? Mbok. Heeh. Mbak Marsanda juga. Heeh, Kakang Mbok. Kadung nyeleki bokong. Heeh, nyeleke bokong sik. Nggih, Nggih, siap. Mas Gense, monggo. Nggih, bibar menika meniki panjenengan panitia rumiyin, pun aturi rumiyin, nggih. Nggih. Podang kuning kagem pungkasan. Pancen hebat warga Istimewa. Karanggendeng nggih to. Diaturi hiburan kaya ngene ning ora nglelekke lakone, malah Leres, cara nggih. ngimutke luar biasa sih. Monggo, monggo, monggo. Yo. Yo. Ayo.
menawi menika nggih Dik Petruk. Nggih, matur sembah nuwun Kakanda rawuhipun. Kula kalian Dik Marsanda nggih sugata panglipur. Matur sembah Tartantu nuwun. kathah ingkang kirang nuju prana sedaya keladu ing panglipur estu nyuwun agung ing wilasa. Sedaya kalepatan kapendemo ing gumining tinapuran satemah sageta mijilaken wiji pasederekan. Amin, amin, Mugi Allahumma laladan Karanggeneng. menika saged nir ing sambikala, saged ing nugraha masyarakatipun ayem tentrem lan bagya mulya. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing mirsani sedaya kemawon. Amin Allahumma amin. Kakanda kula mewakili sedaya warga masyarakat Karanggeneng ngaturaken agunging panuwun Mbak Dina kalian Kakanda Gareng. Ngaten sanes kesempatan pinanggih malih kanthi soang-soang nderekaken jengkar paduka kekalih. Nggih, bila ada sumur di ladang, Boleh kita menumpang mandi. bila ada umur yang panjang, Boleh kita menumpang mandi. boleh kita Lagi. ditanggap lagi. Oh, boleh kita ditangkap Kok lagi. beratus Amin. wae. Nggih. Monggo Dik Petruk, Dik Nggih. Bagong. Matur sembah nuwun ngaten kemawon Kakanda. Mbak Yu kula nggih. Ayo Gong. Ning ndi? Kesowan bapakane kok bendoro-bendoro ngamarta wis makumpul ning Karang Kadempel. Wah, telat ki, Truk. Yo, ayo. Ing angin amitit milih